Gak rela, Gak gak cinta. cinta. Brand Ambassador Rosella Entertainment, Mia Ame. Thank you, dan rela. Tangannya gimana? Oh, gini, tidak ada aku di tengah. Tangan. Aku pancen wong ra duwe dari simbok aku sing ayu dhewe sing SMP pengalaman orang duwe paling enak rapi wae aku rapi aku kenal cowok irunge rada semo setengah cowok iki awak lagi kosong bedoen saka simbok pengen nyambung rembe lombok.
tepuk tangan yang Luar luar biasa. biasa CCI Jombang.